Abang waram tenap cek besok amendemo paris prayet noyo saron tolong ing Durwati din pesani ku awak Pandhawa hangandut marangke. Yang biang gak sawang soko yang kadalan sahyani sumunu menes asem wingit ngarani jawato sang yuangin terus rimbit kelawan Bathara Basuki kang angin jewantah nanging jebule titah swantah semuniki prayagung ingkang lagi nglugas raga Ngulandara. Aduh kok menika sinten prayagung ingkang kepareng rawuh wonten ing rompok kula ing Reja Mulya ngriki. Aku wong kang lagi lelono Brata. Andhajati somilangkori njalak meninggal ngaloyo bumi kalamun aku dumunungan ing nadyan ing alas ya ing wana dri iku papan pedununganku kalamun aku kapinujon ana ngagrani arga ing pucak ing wukir mau papan pelungguhanku kalamun aku kapinujon ana ngisi ing tasik ya ing tepi ing jaladri kono papan pelengganku aku sinebut sang lelono Brata. Aku kadanging kakang lelono Brata jenengku Brata lelono. Lah. Kowe sapa? Ah menawi ndangu nami kula Sena Nirmala. Priyo kula inggih wonten ing Reja Mulya ngriki to. Kula ngaturaken sungkeming pangabekti rawuh paduka wonten ing sudhung kula ngriki. Ya ndak pompa Sena Nirmala. Pangestuku tampanono ndak pompa Sena Nirmala pangestuku tampanono. Nulinggih. Katadha ngasta kali pangestawanipun sang prayagung ingkang dumawuh kapundhing mustaka kapethak ing embun dadosa jimat. Oh, sigra-sigra paduka rawuh wonten ing griya kula ngriki. Sadangunipun kula dados tiyang melarat inggih nembe menika griya kula dipun ampiri dening biantun. Nalika kula rumiyin taksih sugih taksih cekap tangga tepali sampeyan ngaosi kanca rincang kula sampeyan ngempali sami ngajak rupyan-rupyan sami ngajak mewah-mewahan. Ananging sareng kula nampi ganjaraning jawata keserakat gesang kula nandang sangsara mboko setunggal kanca-kanca kula sami nebi mboko setunggal tangga tepali sami muncati mboten wonten ingkang purun sarawung tebung santuk lawung agengipun ngantos sanja sinanjan wonten ing griya kula ngriki. Menika ngaten kula saged gadah dudutan jebule kekehaning para manungsa kuwi gelem cedhak yen sing dicedhak iki isih duwe pengaji bebasan kadang konang yen kelip-kelip ditaku sedulur yen ora didoi wonten bebasan ana gula ana semut menika cipakipun leres menika mboten tebih-tebih gambaraning badan kula piyambak. Nanging ora sembodo kelawan tata gelarmu ora cocok kelawan kahananmu. Kahanan ingkang sarwa kecingkrangan. Omahmu ki kena diarani dudu omah. Cagak pring wis arep gapuk mung diombyo ngombyo ngidining blekete ple. Ewadene ndak sawang awakmu lemu. Pola tamu ajir. Sekecap ngguyu, sekecap ngeges pertondo ya natimu kuwi seneng. Wah. Lha iki pancen kados ngaten menika kula menika arep digawe susah ke apa ya iso. Apa yen wis susah iki terus ya kesugihan iki teko dhewe apa mboten saged. Lha kowe iki njur apa? Pegaweanmu wis kawit ki apa? Ah, sampun kula menika serabutan kula lampah. Tanen iki sareng nggih. Sareng menapa-menapa mboten kemedalan omong-omong menika dateng.
menapa mboten saged panen menapa-menapa kula sadene kula nggih nedha ampun kados ngaten telas ya sandangmu barang wis aja ora mersugi menyang argane awakmu kowe mung secawet klikaning kayu anjen gesang menika kula sangga eca kowe mawon yo senajan kula menika wonten salbeting penandang badan kula menika ya ajek lemo ngaten menika ampun lah yo guyumu kok nyegigis wae kowe ora ana leren persasat ora duwe kasusah wah mboten gadah sisah kula gadah sisah blas kula menika sebabe sebab kula inget menawi tiyang menika badhe wonten pungkasanipun ingkang dipun wastani pejah atus kula menika radi wonten adenging manah kula menika aku ki besok bakal ya ora melarat ngene iki terus bakal kemelaratan iki bakal tak tinggal yen wis jenenge dewaning Antaka Pati kuwi teko wis menika ingkang andalari sis bingaing manah kula malah menika wonten burung kok ngedekaken sayembara sapa ya sing gelem tak wenehi umur kuwi aku bentang mati wis weh nang cupet lakonku ilang penderita aku wis